Sembah nuwun. Laris, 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 Ya. laris. Alhamdulillah berkah. Yes. Iya. Yo yo yo. Kalau PSC, nggih. Monggo Pak, Sembah silakan. nuwun nggih Pak nggih. Lo lo lo. Iya.
Gayeng, KWSJ lo, satu untuk semua. Anjir, pripun nambahin apa? Gubuk asmara. Si sedeman dibablaske gubuk asmara jumbo nggih Mas Bagong. Jumbo. Lah nggih, masuk. Mas Debus masuk ya. Tak pikir. Urip ono kutha kene.
Nata tengah wengi nganti gagat rina Bobo hajat mengke nyekar nggih nek pas tamune oh nyanyi nggih oh sakit wae kok wakil lah nggih jos pokoke santai mawon nggih Pak nggih mengke Santai. pakai bagong bagong lah nggih gong dalem heeh mengke diwakilke salagu mung 100 sira Pak alah saenten suarane sampean niku larang soalé bolo dhewe oh bolo dhewe kali Pak Deri oh gratis wis kali lek ton niku wis Pak Pun siap monggo catatan sajroning ati kandang kaya radati yo yai kowe kowe dadi garwa sembah nuwun nggih Pak nggih dilanjut among tamu nggih yuk ayo Pak Joko kembali monggo yuk cabe gunung hae sing ngersake sinten Mbah Bagong nika wae syukur bisa nyawa gunung eso dadi rejo kene ora
lagunipun napa? Ayo. Sing penting anu hae nggih. Sing penting hae. Lintang Pripun? asmara. Lintang Nggih. asmara, siap. Sekecane ya Pak De. Nggih. Sekar desa. Babane Mas. Apa Mas Ji? Ayo yo.
Iya enggak? Yuk. Cuacanya kok nggak ada hujan-hujannya sih bang? Pacaannya